rawuh anggrekaken swasana wonten ing dalu punika sugeng pinanggahan malih wonten ing sesi kedua. Oke, kalau kali wonten ing wekdal dalu punika sesarengan kalian campur sari Trisno Budaya inggih punika ingkang dipun sengkuyung sareng-sareng Ludruk Sari Budaya nggih ingkang dipun mantekani dening panjenenganipun Bapak Miskam Suyanto kang mijil wonten ing tlatah Dusun Ngebruk Kecamatan Poncokusumo Kabupaten Malang. Bapak Ibu undangan kata saking hormatan ugi nderek mangayu bagya ugi matur sembah nuwun dumateng pangembating praja ingkang tansah sinudarsana langkung-langkung dumateng Bapak perangkat desa beserta stafipun ingkang pundi sampun paring palilah paring izin sehingga kula sakadang saged lelipur ing ngriki panggonan kanthi rahayu kalis ing sambikala. Ugi ngaturaken agung kamulan dumateng Romo Guru ugi para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang winang wonten ing tlatah dusun Sedaeng para sepuh ingkang sampun hantukam ing yuswa ingkang ateges sampun puno ing pamawas lebya ing pitutur saged hangarah dateng keblating marembah. Nggih mboten ketinggalan nggih niki ngaturaken selamat untuk warga agung tlatah Sedaeng nggih wektu penutupan adicara hari raya Karo. Nggih mugi sedaya para warga ingkang wineng wonten ing tlatah Desa Sedaeng tansah pinangringan gampang gangsar pados pangupa jiwa ateges sandang kalawan pangan kangge sanggone darmane gesang wonten ing salebeting jagat kang agung. Bapak Ibu undangan dikata saking hormatan niki kula Mas Unyil boten piyambak dipun sengguyung kalian artis panjengguyung nggih menika wujudipun kalian campur sari Trisno Budaya. Ana sapa ae Cak Unyil? Oh kathah nek kala wingi wonten sedaya wingi 10 nggih sakniki wonten 12 nggih ketambahan loro nggih cara 10 niku kelabang lek 12 niki jaran. Oh iku lak togel mal ya lho boten tegese niki 12 iki jaran artise lincah-lincah kabeh. Oh uga pinter lincah-lincah kabeh sobone sobo paran mulane dadi jaran. Nggih menunggu nek omah ditomboki. Nggih niki wonten Dina Wibowo saking tlatah Kutha Blitar. Nggih Mbak Dina Wibowo wonten Irawati saking Surabaya. Wonten Beni Pratiwi saking tlatah Singosari ugi rawuh. Wonten tuan rumah Iin Sugiati saking Ngebruk Poncokusumo. Wonten Andini Putri ugi saking tlatah Surabaya. Nggih wonten Angel Karamoy. Mbak Angel ugi nderek saking tlatah Kutha Malang. Nggih wonten Vina Donita, wonten Retno Agustin saking tlatah Kutha Banyuwangi. Mbak Retno Agustin teko tlatah Kutha Banyuwangi. Nggih adoh-adoh nyengkuyung inggih menika paguyuban campur sari Trisno Budaya. Nggih wonten Yeyen Sunarti. Mbak Yeyen juga rawuh. Nggih saking tlatah Mojokerto. Nggih wonten Rena Kristiani. Mbak Rena Kristiani saking Pake Saji Kutha Malang. Oke. Nggih wonten Elok Safira ugi saking tlatah Kutha Malang. Pramila kagem hamimiti pidanggian kita ingkang kebak berkah punika monggo sareng-sareng amirsani all artis campur sari Trisno Budaya. Putri Elo Safira. Asik. Iki menika panjang kuyung campur sari Trisno Budaya. Ingkang siaga ingkang padhe paring kali perpanjenengan sami wonten dalu punika. Kagem kagem sasana wonten Ari Asik karo nggih beda karo wingi ya wingi sik pembukaan sik cilik-cilik nggih saiki diteter ana nek pawon wah awake kaya ngene-ngene gedene nggih mboten sedaya niki sami nggih sami apa nih ora sami artise ngoten lho tak kira sami jalere aja buka rahasia ora ilo nggih monggo Mas
Ya. Tresno budaya. Ayo. Hey. Masih dengan Nugro Sari Budaya. Mas Obong sekali seliramu. Desa mana itu negaraku. Pancen suwe ra tau ketemu. Bisa mesti lali aku. Mas Obong saiki ketemu. Jogetan sebanyak aku. Bahagia toko kangenmu kangenku. Bali elek naliku. Sebenarnya sedang hati selangkanting ali-ali satu lekat ketongan iki rasa sakipi buruk bisa lali rasa kangen wis bisa lali. Mas apa wis lali sliramu. Dek semono yen dolan aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetepan karo aku. Dadi apa kangenku kangenmu. Bali elek nalika iku. Sapirasane aku biyen ojo dhewe. Lampon terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Aku ya berukun seneng atine. Mas gelang anting ali-ali. Sadolen kanggo tono kangen iki. Rasa sakimi durung butuh tangi. Rasa kangen sing bisa mari. Hey! Tresno budaya.
padha guyu. Tresno budaya. Ayo, Sari Budaya. Ayo, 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 ayo. Jangan putate pikir apa. Sekolah ate anurna. Lungkut senang ate sebab timbang susah ate yang gembira. Yang gembira ate pancen jasma. Selamun ayo guyu, ayo guyu, ayo guyu. Dengan sesaat ayo padha guyu. Mondep. Beda. Iki artisnya ono sing tak kokon Kerry. Sopo sih Keri? Anu Mama Retno karo Yayan Kerry. Keri. Kerry ya. Oke. Maretno karo Yayan Kerry. Sing cilik Keri tibake. Enggak, iki aku arep takok karo sampean ya. Takon apa? Kira-kira ndek Pasarpan iki ono tukang becak apa ora? Di pasar? Ndek Pasarpan. Di pasar pan. Oh, Pasar gondang Pan. legi. Oh, di pasar pan. Heeh. Ono ta? Ya ono. Umpamane cara tanggapan rene dikongkon momot arek loro iki dibayar 7 juta gelem ah. Mama digawa nandi. Gorene tanggapan. Oh alah, ya ora gelem. Oh, mau sama cilik-cilik ora gelem lho. Wes, cedang nyanyi dang wes. Ngenyek sakmene kok Lah cilik. iya. Sakmene Wis gak gede. anu, tak budal dhewe. Timbangane becake jungkel. Kenapa Mbak? Mbok. Ya apa sih Mami? Halo Mas. Aku apa cari Mbak Yayan do ya? Ence mamiku sayang. Sarang-sarang kalian Trisno Budaya. Ya salam buat Pak Togi. Iya sayang Mami. Ada Mas Lesar. Bila kau senang ini maka kandangnya hati sing duwe kita harus disirami dan yani apa Mantu kembang mata.
yang mekar Goyang Fisik dan jiwa hati kalian rasakan manisnya adu kediaman bergoyang goyangnya. Trisno Budaya Adik Lexi Nanti Pak Alhamdulillah. Yono kene mau. Hah? Pak Yono nanti. Ya mau? Monggo Mbak. Langsung mawon nggih. Mawon Mbak. Bojo loro Mas. Trisno Budaya. Sirahmu mat ra bisa turu anggap tresno mas uga kawatu mikir butuh mikir blonjoni jor saiki bingung atine
kanca Tresno Budaya. Merah biru lampu natera abek koroska tika abini dua bini sengojo minta sayang sedua tak gelem edina Pintar bingung eta tika abini dua Bimaden reng madeng minta sayang Sito bingung tak keluar Deloan anang etek gering Teloran nang matur dua dukanya saat kukuy sama seseorang kakuy rengair seseorang kakuy rengair seseorang kakuy rengair sampun kakak abini dua tar sekelangkong ki yo wes tar soon nyetretan Oke, kok kelok ngerti kok cak waduh rada. Tasih sesarangan tresno budaya tapi tompo kangen iki mandawu yo rina wengi
pancen sliramu wis ora krasa sayang rasaku sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis satu aku kata ngenteni bali uga manusia kesembuh liwat kebahagiaan iki Hutan tipis rangsung Diatur itu bang napa? Mangga lewong. Lewong mas.
Dadi aku bodoh hati rindan siang dan Kinarban jiwa raga akan rasa pemimpin sing Leno yai sekarang datang bisa luluki hatiku Jambi saliti Sabda pandita ratu Prince Lirama Dadah sisi aku Mugi Gusti lagi tresnaku bakal dinawa mati Tresno budaya Monggo. Duk,
Beni. Jane kowe nek goyang iki aja nganan ngiri ora penak. Lah terus ya apa lho Pak Soketi? Maju mundur ya lho. Duh. Wedine kok sampean kok keterak aku lek maju mundur gak oleh dah. Ora apa-apa tambah vitamin. Oh vitamin. Heeh. Yang boleh vitamin ku ae. Ngapunten niki bocah ayu cilik langsing tapi ngapunten pun rondo pitu. Sakniki mboten rondo pun dirabi kali Mas Pangge. Hah? Dirabi Mas Pangge pisan. Kon keblinger nggih rabi ngene. Ora ta ngawur ae. Kok isone. Nggih ya, Pak. Eh, Lah nggih. Pun Aturaken setuju. sugeng dalu pun nggih, setuju Pak, Bu. pun setuju. Loh, kok isone gak setuju? Tak penging ora iso manak. Ngawur ae. Langsung mawon Mas. Kesayangan. Oke. Sesarengan campur sari budaya juga Tresno Budoyo. Spesial buat warga semuanya di sini ya. Kang Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartaku bingung rasane nanda gitu Kang Mas sing tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngerti kamu wingi aku ra ngemis ning atiku
wis lali janji suci hati kamu wiki. Aku ra temis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang Mas Joko dan tresnaku kaya dene aku kang Joko tresnamu awas raden ren pangeran yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Sampun Pak. Urung no. Kek bocah ayu suarane apik. Jan lumayan. Tak kira wong kene cara-cara ngepek mantu kowe ora rugi, Nduk. Temenan. Temenan. Kena dipakano kirik barang. Heeh, pakano babi. Iya. Ndak lek delok suaramu apik, ngene sik. Delok Ya, suaramu apik kowe cara duit karo Cak Gondel ngono piye? Duh, ya silakan saja. Monggo Cak Gondel duit. Mau gelem ae aku. Ora gelem. Kontrayam kan kok geleman. Satu lagu sing anyar, Nduk. Oh, apa? Duit karo lagu sing ecik tas nyiptakno. Sopo? Iku lho sing das mundi Mbak Ayu. Duh. Dias mundi. Kowe kok golek das sing kene. Duh kan aku golek indah Cindy. Rondo kempling Cak, monggo. Oh, alah. Temenan ta? Lho ya temenan. Kok ro ae lek aku iki jane rondo. Kadek ping 7 barang. Lah yo ngawur ae. Ping 8 sing eling. Sing gak eling. Sesarengan campur sapi. Heeh. Nadane W, Cak. Nadane W terus nang si. Terus Oh, Cak. ayo. Ayo Pak Unyil. Ayo, Nduk. Ayo. Ndak putih Mbak Ayu, badhe tidak putih. Kadengar den tindak wae ora numpak taksi. Dewekan opo ora wedi tibangan tur kula purun ngancane. Warasan Mas alias kebetulan belajane kata rada kabotan kirim gunung enggal rencangi tekan ngomah mangke kula papai. Kok tak kei kok? Ya omah kok tak kei. Entopel wong lekan golek momongan. Iya. Iki blonjo nopo Mbak yo badhe pindahan. Ampun gelem Mas sampeyan ampun jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo kok kuku tewel. Kowe ngowe Masih
rondo pokok duduk karene cak gondel. Ning Sumalang Mas buku kelang apa anteng-anteng Josu malang nadyan rondo dijamin komplek Gembleng tenan tuh. Ayo lo Pak Ucil, kok tak omai. Apa bae Duk? Tenang ae. Tak jaluke. Iyo, Tak kunti Mbak Ayu badhe tindak kunti kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun kancane. Barasan Mas alias kebetulan Belanjane kadang rada kabotan Yen purun ekal-ekal Ya purun to, Dik. Mama mangke kula papai Tompel wong lekan golek momok iya iki blonjono pokok yo badhe pindahan ampun kelo Mas sampeyan ampun kujiwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lupa blonjo nang pasar pae kowe prawan rondo kanggo kurapatek penting ning Samarang Mas tuku gelang apa anting-anting Josu malang nadyan rondo dijamin komplek najan rondo dijamin kepling tenan. pokok penting najan rondo ora tau maling lho. Gak tahu. Nggih niku wau MC-ne sing siji nanti Nduk. Sik, anu, pipis os the jul. Oh sudah ngantuk datang, ya. Nggih. Lakon duet menengahi aku ora kok jak. Lah wong turu sapa kejak Ya aku nesu dah. nggih nyapa wong kene iki cek ro karo Ono kowe kene cek dhisik cek bareng-bareng. apal karo Heeh. wajahmu Mbok Cak Udin. menawa- Hah? Ya. Iki awake suko parisuko liwat kebiar campur sari sementara dicukupi sakmene dhisik. Oh iya, masalah acarane iki yo akeh. Wah, begiki ceritane luwih apik maneh. Heeh, ceritane semalam Wah, suntuk. jan semalam Apa suntuk. cak ceritane? Ora usah didodono kok karo dhewe wae. Aku krungu koyo waria hamil muda. Ora kok waria amil buka ya. Ya, iki awake yo liwat hiburan campur sari dicukupi sakmene dhisik. Nggih. Nek ana kekurangane kesalahane njaluk sepuro sing akeh. Nggih, wonten langkung ngaturaken sugeng dalu, sugeng amirsani kebyaring ludruk sari budaya.